Mempeng kerja ora mikir roko paripasan umur wis akeh cacahe nganti bingung anggonku ngitunge. Siapa namanya? Cah. Aku namanya Anggun. Aku anak Isa. Anak siapa? Anak Pak Kabul. Anak Pati. Papa, tekadmu kuwi tak puji. Papa, kowe kaya senopati. Papa, panasmu nggoleh geni. Papa, kena angin saya ndati. Senadyan wis tuwa nekat mempeng kerja nyambut gawe kanggo uripi keluarga. Semoga Bapak kita selalu dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan yang terbaik. Ngadeg dadi cagak nyangga piring anak mempeng kerja ora mikir apa. Paripasan umur wis akeh cacahe nganti bingung anggonku ngitunge. Mari kita selalu muliakan orang tua kita, ibu dan bapak kita.